Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini masih sore, kita mau ke rumahnya Mboe teman-teman, Bu Korono. Nah ini bontotnya kerupuk-kerupuk karo kuya ponek sate karo ini Mboe wis masak. Kita lihat dulu Mboe masak apa. Tadi aku wis ngomong, Mbok aku buka kono. Kita bukanya di rumah Mboe. Jalani lunyu. Cek kayak ngarep etre-etrean tadi kan ada temannya Mbak Nung dolan go mobil. Mau etre-etrean gini. Pas hujan tadi. Tapi Mbak Nung orang konten. Mbak Nung ini enek koncone dolan ki lali rek. Mbak Nung ki tukang nguting. Jadi ini wis asik ngobrol ngono teman-teman ya. Kalau ada teman dari jauh dari Jepara main ke sini, teman lama. Suasana sore yang mendung-mendung. Kita mau ke rumah Boe. Yo, isi kurir sing cang ganteng grab ya ireng kene. Kok liwat kene to, liwat lurus e dhewe wae. Kiri. Yo kaya ra kamu ya Bu Inter nggo sepeda. Iya engko insyaallah tukone sepeda. Tenan nek tukone sepeda mlaku dhewe nek sekolah. Arep ngaji. Lah, tak kira nek bakul gorengan kene. Bakno do tutup. Ora tuku gorengan. Ning kon pas anu pas terus sisan. Ya Allah, wi nelpon Bu dene. Tak telepon lah kan di Mbok. Mbok masak apa, Mbok? Kita lihat menune Mbok e apa. Loh, nanti menune an lah kowe. Wi anu gaman anu jagung iki. Iya, goreng sosis lek akeh men. Apa? Sosis jagung iki. Lek khas kene biji kopsik. Iki tae. Wis nggih. Iki anu ese karep jebuk iki jangane bening sop. Duwi anu seger. Ora goreng-goreng tek tak tuku tempe aku mbok rene. Iya. Tak tuku tempe aku. Nggone mbakno rene ya. Tempe apa? Tempe goreng. Lambo. Enak. Lah iki nggawa siji aku. Oh, lah siji ya wis lah. Enggak usah tuku. Ngono aku mar nggawa loro, ra sido. Siji jegurne kene. Ya ora anyes, kurang anyes. Ora iki. Ngene mbakno wedange udu mateng paling. Wis kuwi wae. Yo mar nggawa loro ra sido. Ya ngene karo le yo. Ngene. Ngono kono kae. Tuku. Heeh. Mbak Nur. Heeh. Emma. Awas kok sampai anu. Ingen dia emang. Kok ana enggak sendal. Ning pasar. Udu mah aku ngono kuwi. Tuku gorengan. Enggak sempat lho, ono duk panen mata. Oh, tuku esok mama tuku tempe goreng kok. Oke, teman-teman arek golek gorengan. Mboke nyayur sop. Wis. Tuku gorengan karo jiko es. Mboke iki wis pesen es, teman-teman. Tadi iki ketok banyu mateng ya. Kamu mbak nung gawa tapi kur sak biji cilik. Yo ora omong mbok e. Dolop ngenteni ning dalan iki. Ning kon pendopo. Wis sore-sore panas. Maghrib.
cuma mboknya ditutup coklat, kopi coklat, pohon coklat. Pemerah latar mbok ya. Nih ini tiap dina nger sore hutan, teman-teman. Iya. Jalan ya. Satemu mau disuntak ulang nih mbok ya. Tak suntai sate. Aku gorengan. Peh sik panas gorengan ini. Kita siap-siap. Kayak anu mam kucing le. Oh, kucingnya poso. Ini biar siap-siap. Jangan digoreng. Ya, kita cepat-cepat dulu bukanya. Lek empan dia meneri. Tutup lo. Tutup. Di 8000 sak meneh iki. Iya, kuwi mang anu. Enak. Kecap ini. Mayonese ndite. Siap-siap teman-teman, kurung gaya ya, tapi persiapan kene sate, nek sop, terus jagung gorengan, jagung godok. Itu hutan saus yang ini. Wes lah kan ya. Oke, kita tunggu lagi 15 menit kemudian kita buka teman-teman. Nih kita lagi 15 menit lagi di jam 6 lebih lebih. Alhamdulillah kanangku puasa lagi hari ini, tapi tetap poso beduk teman-teman. Tetap poso beduk. Nih menu kita kilo gorengan sak mini. Iya nih, gek nganu. 20.000 semini bani. Yo akeh men yo antukune. Lah nek tukune kidul ki cuwili sini lho, Dek. Bu gede-gede iki. Ini sop. Sate. Tuh, Alwi tadi pesen budenya suruh bikinin apa? Suruh minta apa? Jeneng sosis. Lah sampean tuku bakso ning ngono ya. Ning mercanku. Engko bar magret. Engko mercane engko bengi. Kuwi lho ning jopo iki. Aja gampang nesu to. Marai dosa. Dosa posone ora manut. Pak US ya. Lek, ki wong urung wayah buka iki wis nrinding to. Aku ora dijak. Yo kene, wong iki aku. Alhamdulillah, ndak rezeki. Yo, kok gur selawe. Lek, alhamdulillah. Memang yang cai kan. Alhamdulillah, Mbok. Kok ning wakpe aku gak. Batal kon wakpe mobil bae prek yo. Yo, kerja ngono to. Mbok kerja. Jagunge Pak dibowo to. Heeh. Untung apa ora, Lek? Yo, untunge oke. Oke, iki kita masih belum wayahe, siap-siap. Ora tuku kerupuk ku Dek, Lek. Tapi sesuk wae ngene iki. Tapi iki udur muan iki sing apik. Aku nek adole piro? Padha wae wong-wong 12. Pinggir ngendi? Lor. Bareng diwaran. Yo lha kok meneh gedhi men. Nek arep nganu ngupload to lho Lek, jiku apa to ngono aku. Iki engko aku kapan nek enek panasne. Oh iya ya, aku sampean upload to apa-apa. Bisa apa jemu? Aku mau njak jagunge masih. Saya kan Mbak Bibet aku tak ngandari iki dadi cowok oke. Masih. Ana video to. Heeh. Wis. Sumi lumeni. Kayak mbokku nuduh Ibu Bibet aku. Kerja. Kerja. Yo kerja wong dibayar nang liat yo. Gek isik dikeki jagung, aku yo isik dikeki ya jeli. Lah iya. Nang bayar iki gawe bakwan rong dino yo. Lah sing gawe duit dek. Lah aku kae tak gawe tak parut dadi empuk. Lah kuwi. Kawan gorengan liat kuwi, pirang biji ngono kuwi kan ngono agawe. Dewi ugi iki. Aku nyek aku sing gak jari tapi bapaknya campur lho dek campur. Bakwane bapakne ngono. Ternyata lagi nanti jadi kurung balik kurung balik nanti kan aku kan angin bandar sausnya serang
tahu orang lo. Tak kira kene ne kene tiba no kono ne sekolah. Buku ano? Bakso karo lo. Bu pesen. Bede aku harus buka rono masaknya sing enak ngono bene tak rungokne iki. Tak rungokne bene aku ning mburi mbunteli banyu. Andre telepon bodhe. Ning pindho video kan kok. Lah sekone iki oh. Wes kuwi. Bene malah karo nyawang. Lah duwe endi? Duwe. Loh. Wes sadar lek. Wis kendang. Kendang. Ya wes wes lek buka Allahumma wes. Allahumma rasuntu wabika amantu satu filomatika ya rahmatullahi lek sampai nerangan atau Rene mau rahasia-rahasia untuk remukan kerupuk nah lho bok nah mengkidul juga oke kidul remekan ente gak enak stok remekan ini aslinya oke wong sing seneng remekan lek tapi ya ah pada-pada oke ya kita buka dulu. Oren. Iki kita bukane ber iki meneh karena Mas Dwi buka bersama karo koncone teman-teman. Jadi kita buka. Mbuh, buka bersama karo koncone paling. Sakmene dhisik ya. Oke, kita buka dulu. Buka sih, Mbak. Iya. Kita makan apa dulu? Makan bakwi. Belah kan lho, Pak? Bakso kuwi. Bakso ayam. Pak sadiki mboten lho, Pak. Mboten kok nang pesan mbok maju, Pak. Mbok ben ta kene malah. Endi ta pesan, Pak? Nunggu. Pak Dewi. Apa ini sih? Sambel itu tomat kan ambil terasi. Duwi tak kon rasane sak kasih duwi nyomong. Anu apa jenenge? Wis sawre yo jangan jeneng kowe nggo wong kok. Enggak. Masak apa ngene Pak? Wis tak. Oke mangan metok. Sego. Ana asine juga. Aku mesti sego dhisik ah mbak mangan. Iki ora koyo biasane lho. Enak. Rasane. Iki sing koyo mbiyen kae. Enak. Senengamu iki biasane. Apa tahu? Oke lho. Sing enak, jowo apa ta? Enak bener iki, Mbak. Kumaya. Eh, mana pinule? Ah. Ana lho. Nek dudu iki ora. Lombok apa Mbak Nur? Oh, tiga lombok. Heeh. Iki sambele. Ambil tomat. Kayak green paling ya, kok. Kenapa? Macan pepe. Kuenya ini sih enak ya ini. Ya? Enak banget. Itu anak baksonya kalau si Alwi. Alwi. Enak loh. Makan ya,
Buat botol lah mana ni? Bangun tu.
Iki manu. Aku sepko parutna gendeng. Heh. Ini nak ambe deh. Anak kecap. Makan dong. Itu sih mana apa itu? Ya, gula. Gula kuat banget. Kemu yo kok iki kan. Iki gasing di bot kok ya. Ya cara lek nggo. Ayo. Mama jar nak. Nak kan makane nak tak sule. Nek lek dol iki ne. Sundu e iki panjang tapi iki ne titik. Heeh. Mau cek dulu. Mau dulu. Tekan kartu es. Aku lek bleningnya tuku dewa kentang biro, botol biro ngono. Lek tuku dagane kok ana ya ora enak kok. Iki endi mo? Woi, tes. Iki mi, iki mi ambil apa mi anu? Op. Wah, dewe-dewe ya. Apa? Kerupuk kan lagi buka, mami. Nah, ngapik ya sing blek metitik ni. Kata mau, ni dingin lah. Paman, ura poso mau apa? Paling biru ya. Paling semua tak kena kacau tak diporok. Porok. Di sini semene-mene lagi. Ya, ditimbang porok lagi. Pasti ni semene. Kalau sing tua. Ada pilo, kalian ngomong pulang. Minta cinta. Cinta kong. Cinta aja toh. Cinta pilo kan udah kalian goreng neng, kue goreng neng, kue butuh barang. Beli malah nak anu ya tak punya anu. Teman-teman iki wis rampung kabeh, makmum wis bar magriban juga, jadi ini kita tinggal istirahat. Bar ngulik mie mercon. Oke, teman-teman, videonya cukup sampai di sini ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.